cintaku nimasidase Radi majeng mawon meblek iku ada wayang ora sendenan tangan kira. Nah. Ano hatur runtuh tansah reruntungan nyaput ora toleh kangen ing sarina sawangine niku sing disuwun wong sejodohan iki alang dhewe ora kena pisah. Kita tetep banding renteng ora runtungan. Ayo. datang kinggang sarambut lamun adoh caketing ati Kancane aja nek sing ngandani lho iki. pun kula tingali muwerem kabeh Noleh. iya Iya. apa yen cedak tansah mulat sida asik kanca kula girang Apa? kula sawang malah Sapa? Dedi ini tak kaya musuh bener kono amar bareng Oh, aja nek sing ngandani. Ayo. dar umi-umi rakyat Kayak wirid kok biro ngandani. Ayo. pindo mimi lan mintuna Aneno. ayo bareng nimas hana tapi wajib sito asik Matur sembah nuwun sampun dipunaturaken bawanipun